Bir kita. Nggih, Pak Dalang. Aku makili kanca-kanca karo keluargaku matur nuwun ya oleh-oleh kae. Nggih, Pak Dalang. Pripun tahune kula pripun rasane? Wah, jan nyunyur. Luar biasa nganti saiki tak kek kulkas kok. Kok dene telas to, Pak Dalang? Loh, ben ora mambu. Tak kek kulkas sapa buka siar mang. Aja kok pangan. Anakku arep njupuk, enggak boleh. Ya ngono kuwi. Lha napa kok mboten? Usus sing mangan aku tok. Tenan. Ayo welok enak tenan Bir, matur nuwun ya Bir ya. Nggih, Pak Dalang. Ayo, elok tenan tahune nyunyur tur ya gurih. Ayo, Sok sing rada resik aja semrawut. Ayo ngono kuwi. Napa nek seraput lho Pak Dalang? Adahe beseke kuwi lho. Beseke kuwi nganti semrawut kan kuwi sembeler ning tangan to. Iya. Nggih. Matur nuwun. Sampeyan karo Pak Yoki pernah dulur to? Nggih, Pak Dalang. Piye pernah? Ponakanipun Pak Yoki nggih. Ponakan. Sampeyan ponakane. Nggih. Oh iya, mula langsung sungkem ngene Mbah Putri mau ya sampeyan ya Mbah Kabul. Luar biasa. Lan menika ugi dipun giaraken kejawi wonten ing YouTube Kuntadi Channel, ugi wonten YouTube-ipun Jodipati lan ugi radio Wayang Kulit Jodipati, wayang aneh. Ayo ngono kuwi. Iki lho dipundhuti karo Pak Mantri Teguh sing Oktober arepe nimbali awake dhewe. Kula niku dijak napa mboten Pak Dalang? Dijak. Nggih, saestu. Tenan. Nek mboten dijak kula nyusul jenengan. Iya, karo nggawa tahu ya. Iya. Lha kula niku tak putih-putih beto tahu Pak Dalang. Lho, Maksudmu piye maksudmu? lagi kula niku lek kuliah kalih sadean tahu. Gek piro regane ngono iki? Pinten nggih Pak Dalang nggih? Mboten mesti tergantung orderan ngoten niku Pak Dalang. Oh iya. Sak plastik isine piro to, Bir? Isinya 10. 10 ngono kuwi. 10 piro? Kira-kira regane piro 10 iki? Nggih lek sing jabone nggih sok-sok nggih 5.000, nek sing isine nggih 5 yuta Pak Dalang. Lho, beseke niku lho, beseke kan gudi to Pak Dalang nek niku. Wis sing jaba. Heeh. Kuwi 5.000. 5.000. Heeh. Nek tahune 5 juta. Pomo 750 ora oleh. Lah iya. Ah iya, wis ora apa-apa mergo ciri khase Kediri lah siji tahu takwa, loro gethuk apa jenenge? Gethuk gedang Pak Dalang. Gethuk gedang sing dawa kae to? Napa? Sing dawa kae to? Nggih, sing Ayo. dawa-dawa coklat ngoten niku. Lah leres to Pak, gethuk gedang niku nek wani coklat to. Coklat, nggih. Dadi tahu takwa karo gethuk gedang. Pas kuwi. Ha ya siji bunder siji dawa. Ayo, apik kuwi. Ciri khas Kediri kok. Ayo. Virgita luar biasa. Nyidam Sari sing dikersake. Nggih niki Pak sinten Pak Bapak? Pak Teguh kalian garwanipun. Wonten mriki Pak piyanipun? Mriki, wow wewet bar magrib pun mriki kok ya. Ten pundi Pak? Jagongan kalih kula terus menetapkan lek tanggal 13 estu wayangan positif. Jagongan terus tak anteni kok ora manjer-manjer batinku. Ora perlu karo dulur wis ngangge tembunge wis dadi. Temu di Pak Teguh wae wenten kok ya mau bareng aku munggahe kok ya. Panjenengane iki mantri tur wis haji. Ha iya, putrane dadi kabeh. Sok calone pondokane nggih dandan sinden kalih yoga didekek nggen klinik ngono lho. Lah kok teng klinik Pak? Oh, pancen putrane kagungan klinik ngono. Pripun? Oh, teng mriku. Nggih. Pripun, Bu? Oh, nggih, sehat. Jenengan mboten teng mriki kemawon to, Bu? Teng mriki lho, Bu, kalih kula. Napa kula susul? Aja, pancen senengane Pak Teguh karo Ibu berbaur ning masyarakat ngono kuwi. Iya. Ngono karo slonjor karo mangan kacang ngono wae lah wis mulya. Ha iya, Nyidam Sari bawane Bir. Pripun, Bu? Tanggal 13. Nggih, siap, Bu. Iya. Ayo. Bawa napa langsung? Bawa no, piye to dikumpliti wong arep ditangkap kok ya kumpliti ora ya. Pak angket-angketi jenengan iki. Tahu takwa lah saking Kediri. Lah iya kena. Ha iya.
Gedung gedang. Ya Bir. Dawang bagus pepejaning hati kaya ngene wong nandang asmara Pak Dalang Dalem. niku wau anom to bawa jenengan niku gemes ajenge ngambung anom kok kula mboten gemes jenengan Pak Dalang Ora gemes piye ya gemes. Lah piano mlenggahe lek ning kene sandingku aku eruh. Lah iki ketutupan saka semene gedine lho aku. Dadi iki krungu gur swaramu tok ora. Kowe menek ning saka gen eruh ndang. Kene ora apa-apa nembang ning kene. Ning kene. nggih Pak Dalang Ora apa-apa kene. Heeh. karep ben romantis ya Pak Lah Dalang iya, lek renek bahane wong lanange sapa kono lak nembangmu kurang menjiwai. Lah, berarti niki kula sing setri jenengan sing kakungi. Kula sing setri jenengan kakunge. Maksudnya aku mbae no ya. Boten. Lanange ngono to? Nggih. Oh iya, ora masalah. Kan ben so sweet ngono Pak Ah Dalang. iya, apik. Aku kaya batik madrim, kowe kaya batik printing kowe. Walah Pak, mbok tulis to Pak, Pak, sing ojo larang sithik. Tulis. Coba kaya apa Tanjung nembang sing apik wong ayu. Apa tak awakku dewe. Oke sih. Diluk ya, maaf ya. Wis tak izinke ora apa-apa, Bir. Ayo. Ini ini kan kebutuhan kita kepada masyarakat untuk menghibur. Dadi mboten napa-napa nggih, Pak nggih. Ayo. Poh lenggih bantere ora ayo. Coba rada rene cahaya kaya apa? Kakang Mas. Lumahing jagat kuruping langit ora ana wanita ingkang krengga sakjroning rasa kejaba mung kowe Tanjung. Napa nggih Kang Mas? Yen jenengan dados kembange, kula dados kupune Pak Dalang. Kowe kualik kowe. Sing bener ngene lho. Upamane kowe dadi kembange, aku sing dadi tawone. Ngono kuwi. Napa kok tawon Pak Dalang? Men iso ngentuk kembang. Apa neh? Apa ya Pak? Apa Pak? Upamane kowe dadi apa? Umpama kula dados kompore jenengan dados napane Pak Dalang? Aku dadi cerete men iso mangkring. Kowe langsung kuwi to. Stop. Pripun Bu? Intermezzo. Birgita, Dalem Bu. ngawang Bu Kesi. Napa Bu? Kok kemendel men to kowe iki? Apa wis seneni tak pengen rene kok rene. Iki nakal banget tak bubu ngono. Ayo. Ampun Bu. Lah kowe iki rene. Kowe iki rene sing gawe Bu Kesi. Sing nyanyi Bu Kesi. Rasakno. Aku wis omong to, aku mula ngeleme ning anom ora ngelem karo kowe. Lah kowe njaluk tak elem kowe. Ayo. Jenengan wau sosit-sosit sakniki kok jenengan makakne kula to Pak. Ora apa-apa, ngono kuwi entuk-entukane. Mergo apa? Suaramu apik, rupamu ayu, aku seneng. Loh. Beke ya padha wae. Halah, pancen. Ya pancen abot-abote dadi bojo dalang nggih nyuwun sewu. Dadi bojo dalang niku atine kudu jembar tenan. Ngeten iki ati kula sengkring-sengkring lho Bapak Ibu. Waduh. Sek dadi wong wedok normal sabi Bu, jenengan. Bojone jenengan ganteng, kondang, sugih ning dalan digodho wong wedok. Atine jenengan pripun Bu? Biasa. Iki lho ibuke merongkol. Merongkol sak es batu. Ayo. Klien aku ya nyunggi kompor. Iya. Ini hanya kebutuhan di dalam pementasan untuk menghibur warga masyarakat. Tidak ada tendensi yang lain karena sebenarnya kalau tidak pas pentas yang menjadi keindahan untuk tubuh dan hatiku hanya Sukesi Rahayu. Alah. Pret gombalamoh. Terus no, iya Mbak Birgita coba kaya ngopo. Saya tuku tahu neh jare. Ayo. Ayo Bir. Nono. Alah,
Aja ngono, aku lek gur arep bales sampeane gampang. Wong kene iki kedho ngombo kene iki ganteng-ganteng nom-nomane teng njaba ganteng. Perangkat desane ganteng. Lek gur Pak Moden wae ora aku ya gelem lho. Nggih napa mboten Pak Moden? Ya laris dia kroyokan aku ning njaba. Iya. Mulai dadi bojone Mutin tak mau Ibu Kesi. Pomo ora ndek dhuwit, lek bojone dalang kan mesti tanggapan entuk dhuwit. Lek bojone Mutin ora ndek dhuwit, mek didongakne tok kowe engko. Ya bacot lebih. Terus nek Cahayu ora apa-apa bapakmu jarang kono. Ben ayam ben awet enom ya Bir ya. Yes. Yes. Bacotno coba kaya ngopo wong ayu. Duh dewa Jawa Tengah. Rodok rene coba kaya apa aja ado-ado kelawan pun Kakang. Amit nggih, Bu. Alah ora sanggap, ora sanggap amit-amit. Sono mring wak mami. Ya Allah. Jabang bayi. Besok kapan? Eling anakmu papat. Lek wong lanang iki lek normal, wong lanang niku lek hati nuraninya main ning omah kalingan anake papat lho, Pak. Layak iki lho anakmu mbarep langsung WA aku. Pak kowe nyapa to Pak kowe iki, Pak? Ayo. Aku sesuk mendhi karo anakku wedok langsung diseneni. Napa nggih, Pak? Sing paling kereng lah anakku sing wedok kuwi. Tenan. Pak aja aneh-aneh. Lek nganti menyakiti ibu aku sing ra trimo, Pak. Rangkung kuwi tenan. Aku njarake lisan rangkung ning omah menteleng karo ngene iki kok mongko wireng kae jan kae. Ha iya. Ya bir kowe iki. Tekan ndi mau? Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu ora sang rekam nyapa direkam aja direkam Aku tak terima ora nyawang wae. Timbang aku nyunggi kompor aku tak ora nyawang. Aku tak madhep ning penonton kono wae. Ben, ora apa-apa nggih Pak, Ibu. Bolokku akeh sakmono kae. bir kita Halo. Ora usah dirungokke, ora usah didelok ya. bir kita Nggih, Kang Mas. iki apa wayang kowe ngerti ora bedane wayang karo bir kita Napa, Kang Mas? yen wayang saya suwe saya antik yen kowe saya suwe saya cantik wong ayu Pak Dalang. piye ngono iki Jan Pak Dalang. piye wong ayu Kalau ada bulan, kalau ada sumur di ladang ya kalau ada bulan Pak Dalang, heeh aku mau jadi bintangnya. oh begitu Biar bisa menerangi dunia di malam hari bersama Pak Dalang. Biyung ban kowe madhep rono ki piye biyung ban Duh, aku dadi mban ya ta. Nggih Gusti, nuwun ngapunten. Lho sinten lho Gusti sing tega nyawang kaya ngeten kula mungkin ndak ingin Gusti, ya ampun. ban Wis tak ganti ban. biyung ban morogake isah-isah biyung ban Kula isah-isah. Kok cedhak men mbok kan tuku rokok wadah tekan kota Trenggalek mriko. Aja tuku rokok mergo aku wis duwe rokok dhewe Sama sem. bacotno bir Umpama nanah kuda tanpa prau sasat sarah ing Jaladri bareng ya bareng jiro lu nyedam sari as moro Pak. Aku tak nyawang sampean wae. Aku mau nyawang ngono, ndak atiku panas. Aku nyawang sampean iki terhibur aku tenan. Ya ampun. Tutok no.
Lah rak tenan to, anakku sing barep WA tenan iki lho, bapak jahat. Lah iki lho. Ha iya. Ya bir bacotno coba kaya langgame cayu ayo. Sopo keto? Kaget tak kira anak wedhus manak ya kaya. Iya. Neno. Sabar Bu Kesi. Wah ana sing belani Bu Kesi ya. Sabar Bu Kesi, lek lemes lak ya prei jare ayo. Ayo. Lah nggih to, ngeten iki nyuwun sewu, Pak. Jaman sik arek entuk kula niku lek mbebeki goleki kula nyinden teng Jodipati. Jenengan nanti kelingan napa mboten sing jaman legendaris Jodipati kula nyindeni Pak Purbo Asmara jaman sementen. Dhek niku mbebeki goleki kula ben bengi kula ditunggoki, Pak. Saiki lho, biyen ketok apa? Saiki ketok apa? Bareng saiki aku wis tuwek anak-anak papat, saiki gandrung karo Birgita, ya wis ra apa-apa. Mbok eling jaman semono lek mbebeki nunggoki nang gubuk kae lho. Gubuk sawah tengah Jodipati kae. Iya iya, saiki rusak gubuke san ya. Lah mak gonjot mak bruwok pedhot kabeh ora. Ya Bir, ayo.
Terima kasih, matur sembah nuwun. Wah, sok giyayeng tenan ning Dongombo iki. Ayo. Mongko tanpa ngangge pelawak lho. Lah iya. Dalang saiki abote abot ora kaya yen dalang tanpa ngangge pelawak. Saling meriyen kalih Bu Kesi. Ayo damai. Ngapunten nggih, Bu. Ya wis tak ngapura. Ning sesuk meneh aja baleni ya Nduk Cahayu. Wong ngono kuwi asine sing ngongkon ya Bu Kesi dhewe lho asine. Ora. Ngono gaya Bir. Engko tak omongi Pak Yoyok tulung engko jarak kono ya. Oleh gelem jaraki Pak Yoyok kok iso gayeng tak tambahi 50. Ya Allah, aku dina iki mbok sumpah ora ngkon bir kita kaya ngono. Iya. Iya luar biasa. Kalau bocah dhewe yang asine cah loro ya rada seneng asine. Lah ya seneng karo kabudayane. Ayo. Sik, iki sapa jenenge? Lintang disiapne cuke ya, Nduk. Nah. Iki tak maca layang dhisik. Ayo. Saking Pak Agus Kasun Nglundo Sukamara Nganjuk. Wah, sing wingi kepareng nimbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyimak saking griya. Kepengin ngresakne serampat Madangkara. Matur nuwun. Wah nggih, wassalam. Nggih. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang hadir di lokasi Waris Sugiono dari Surabaya. Wah, ya adoh saka Surabaya direwangi teka ning Nganjuk mergo kepengin melu nguri-uri karo budaya. Nggih. Ngersake gubuk asmara. Nggih, siap. Mak Waris Sugiono wingi neng Lundha wingi ya nusul kok, Nduk. Ngluruh. Kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun luar biasa. Ugi iki Nanang, ngapa Nang? Masuk Pak Yoyo. Iya, masuk Pak Yoyo. Nggih. Lokasi Pak Yoyo. Sik, iki piye iki tak. Iki omong apa iki Nanang iki tak ngono sik. Sik. Kula radi dalu teng lokasi Pak Yoyo mangke. Aja, entekne dhuwit lek bengi-bengi ning lokalisasi aja. Kaya. Lokasi kaya. Wis siap? Tang. Setem sik. Oh iya, setem sik. Lek ngono iki, apa iki jenenge gubuk asmara dhisik? Ayo, meterane sik mergo iki perlu nyetem suwe. Ayo. Coba Mbak Tri Hastuti Retnawati coba kaya apa? Ya Mbak Tuti, ayo. Turun gunung. Men gayeng karo awakmu, anu sapa jenenge? Karo awakmu, Ayo. Ayo, karo awakmu, Ayo. Ayo, men mau wis siji-siji sae genti loro. Nah, iki. Ya dibawani dikompliti. Ayo. Mesake adoh saka Surabaya. Ayo, Pangkur ya? Nggih, Nggih, siap. yo. Dhisik ana sing sepuh awakmu, Dik. Tutik. Ayo. Pocong. Oh iya, pocong. Wah, pocong. Ayo. Wah, Pak Yoyo mulai nggak konsen iki. Walah. Bener Tut, bener. Jan Tut. nggak Dia konsen. Mulai ra fokus. Mulai ra konsen kelingan bir kita. Ya sing jenenge wong mangan ning ngangge kecer, masa omong ra entuk kleru ya. Masalahnya kelingan tahune bir kita mau lho. Heeh, ayo. Ayo. Tapi tahun bir kita dimakan semua loh. Gak kaya Pak Yoyo loh. Lah ini kan yogo-yogo ya dikei to. Bareng yogo ki meneng ae loh. Bareng Pak Yoyo diungkit-ungkit terus loh. Karo Pak Yoyo ki. Lah iya to. Piye maksudnya piye iki mau? Ngeten loh. Sik to Pak Yoyo, dengarkan Aku saya. radong, aku Maksud radong. Pak Yoyo sekali-kali dengarkan saya to. Iya, aku Lah, dengarkan. kan iki kan yogo-yogo kan nggih dikei anu to tahune bir kita. Iya. Niku diam tiada bicara. Lan jenengan niku lho mesti kok ngomong tahune bir kita lah nggak iki ping pira ngoten lho. Lah ki rawane do omong mergo wedi karo bojone doan kok ora diomong-omongne diam ngono kuwi. Ya Tut. Dalem. Lek aku kan Pak Yoyo kan wis tak liarke. Wah, nggih ampun Bu. Los ngono lho, tegese los. Los. Loh, timbangane kalau mikir ngenes lara ati, ngenes suwe-suwe kuru awakku terus mate piye coba. Bu, Ya pilih los wae mangan akeh iki awakku tambah lemu ya gak. Ya ora Pak. mulane sakniki buka si lemu nggih Bu nggih Pak nggih. Ayu ta? Ah lah itu diaturi kok ya. Wah, buka sih golek penonton dhewe Aku malah. bangga ayu aku.
Bu Kesi lek awakmu pindah ning Nganjuk nyalonke Dewan Dadi lho Bu Kesi jane. Ayo. Pendukunge wakeh. Ayo ngono kuwi. Yo Tik, yo. Nyingkar. Nek rada benten ngapura lho Pak, mergane saya kedinginan malam ini. Oh ya anu, sosok ya kaya Birgita ya sok gawane tahu ngawi ngono. Ayo. Lah ya, karena malam ini saya benar-benar kedinginan sekali. Terus makanya maksudmu? Kan, jadi suaranya kan agak berubah gitu loh. Alah, udah kemenyek. Loh, kan saya perempuan wajar toh nek saya kemenyek dan cari perhatian karena saya tuh perempuan. Ayo, aku malah gemes lho ngono iki. Ya mantalo, nek gemes ya dikapakne mau Birgita kan dingonokke, aku dikapake coba. Rene tak idoni. Aku ya wis tahu kok. Lah ya, lah masa nek kalih anom kan ya ora gemes, nek kalau aku ya gemes, aku ya perempuan, aku ya sindenmu, aku ya ngawulan jenengan, aku ya gemati, kurang piye sama nek karo kok sia-sia. Ora kok sia-sia. Ora kok. Aku ora trimo ngene iki. Aku ora kire mau kon trimo piye ora sampean nek. Ngene lho, Tik. Aku lek sinden tak garapi kaya sampean. Ora kok tegese aku ki anyel terus sampean iki tak kiwakke ora. Ning caraku tresnani sinden iki mesti tak garapi ngono kuwi. Lah gitu. Ning kula iki sampean garapine nganti ngapal. Dadi wis nganti anu Pak Yoyo, nganti wis ora kelingan sing sampean sia-sia ning aku ya pokoke nganti gak kelingan. Terlupakan. Sing apik ngono kuwi. Aku mbuh wonge ayu, atine ya apik. Suarane apik. Apik suarane wonge ayu kemampleng ayo. Aku ora ana lho sinden iso kaya aku ngene. Renek. Langka ya. Sing waras apa gelem ngono kuwi. Ayo Tik. Seto Pak, tak cium lho sampean iki. Aja ngono, wani apa piye? Ya. Bapak-bapak ampun jarak tutik. Niki kejem niki estu. Ngibarate niki sinden niki lek diplites prauto ora mati dhek ora. Digodhog ora iso empuk dhek iki ora. Mergo pancen digdaya. Wah, dalah. Saya itu Retno Utami. Iya. Apa Retno Utami? Wah, asline Retno Utami. Ayo. Retno Utami. Terus Gudiken kae diganti Trihastuti. Ayo. Sirah kula niku mlenting Pak Yoyo. Asline jenengan Trihastuti Retno Utami. Lah, sesasi niku sirah kula niku menyonyo niku kaya udunen kabeh ngoten niku lho. Angger digundul tukul neh, ngoten niku. Dadi serang anggonan. Ya pancen ngono kuwi lek digundul malah tukule saya akeh ngono kuwi pancen. Apa ta jane iki? Kuwi lho borokmu mau lho, ora. Ora. Tapi saniki mun resik kok. Syukur, iya. Mas Dan. Iya. Nyingkur. Saya nggih Pak nggih. Jenengan nek remen ta? Nggih, njeng nanggap nggih Pak nggih. Lek nakoni ora ngono. Lho pripun? Lek nakoni penonton kene ora ngono kuwi. Sae napa awon, Pak? Sae napa awon? Yo ndang diberangkatne. Mas Taslim tolong jangan protes nggih. Engko tak elem sampean ya an. Aja protes saya. Tutik lho Ki. Mas Dar, sekali lagi Mas Dar. Hawewit hedane hanyingkar nyingkur. Ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu. Pancen dalang-dalang menawa sampun mboten enten sing purun diderekke Mbak Tutik nggih. Sing purun kari kula tok nggih pancen kula openi pokoke sak dawane umure. Dilestarikan jangan sampai punah. Aja nganti punah iso berkembang biak. Ayo ngono.
Ganti iki, ayo Niki, putri saka monggo. Ponorogo, ayo mesake malah ndodok ning kono. Ngomong ae salah yo. Tuti ya, Tuti ya. Ya ya. Yo Mbak Tuti, yo dalange. Aku ora dianggep. Sorry sorry. Kan ya nek Cukup. iki sindenku bareng saiki dadi bintang tamu malah gialak karo aku to iki. Ketara lek sinden njaluk tambahan bayarane ngono kuwi kaya. Cukup Pak Dalang. Iya. Kula mboten trima. Aku ora kirim mangga ngengkel ora. Kula mboten trima nek jenengan ngoten niku kalih Bu Kesi. Piye? Bu Kesi niku ibu kula. Lah ya Bukes iki bojuk. Dununge swarga niku telapak kaki ibu. Iya bener terus. Iki Iya tak bener. Memang kudu kene ngono. kowe kleru. Lah iya. Kanggone anak dununge swarga ana tapake sukune ibu. Ibu. Aku dudu anake. Loh, lah jenengan kan gadah ibu. Aku kan bojone. Lah aku kan tidak menyakiti ibuku. Loh, jenengan menyakiti hati wanita. Ora, ini adalah acara di panggung, dramanya memang seperti ini. Sebenarnya Bu Kesi sangat aku muliakan. Karena pria yang akan menjadi pria yang barokah ketika dia bisa memuliakan dua wanita. Satu ibunya, dua istrinya. Nah, ngono kuwi aja nganti karo wong tuane wani ora tau mulih teko omah gebrak lawang bruwek. Mbok aku tukokne pedah, ra matukane tak pateni mbok. Ora entuk ngono kuwi. Sing anak wani karo wong tua, wonge teko. Teko. Ah, kuwi ngono kuwi. Ketoke niki lho. Menika utawa melili Mbak Lia terus lho. Niki wah niki penggemar Mbak Lia lho niki. Mbak Lia kan nyanyi ini apa? Intaning Teri. Wes. Wes, tolong Umi pahami aku sekali nek. Pak ngomong ae. Nduk Umi. Halo, Bu. Nah, iku tak tengahi iki. Pripun? Ya matur nuwun ya Nduk, semono gedene tresnamu karo Ibu Kesi. Nggih. Mula kowe nang kene iki tak pasang terus biar ngawasi bapakmu. Lek ning ngendi bapakmu lunga tutno, lek bapakmu sampe nyeleweng apa meneh dolan ning guyangan ngomong Ibu. Siap ya. Iki omongane iki lucu lho. Bu Kesi. Bu Kesi iki lucu lho. Tik sik to gentenan sing ngomong. Iya, saya to Pak Yoyo, aku ya butuh ngomong. Aku Anggere ki ya kancane Bu Kesi. Lek penontone penak mesti rayan ngomong ngono lho mendhian. Lek mbok pas sepi ngene do rayan ngomong ngono. Bu Kesi omongane lucu ki mau. Mula om ki tak jak terus tak pasang neng kene. Sinden kok dipasang padake togel ae dipasang. Ayo. Semasang. Nembang om coba kaya apa anak wedok. Ayo. Cukup. Sik to tenang. Lingsem yen kemu Kowe iki seneng dikeplaki om. remen no. Kudune kowe iki ya isin. Mboten apa, Wong Pak? dikeplaki padake dara kok. Oh iya. Gak apa-apa. Meleh Pak niki. Meneh no anakku Entekne, kok Om. ya. Iki anak birul waliden iki. Ayo. Lelampahan kang kawuri Ya bareng Mbak Tuti karo Mbak Umi. Ayo. tresno Kayak aku ngajari pas maghrib mau bar surat maghrib kan tak ajari to. lha kok salat Kowe aja jujur no, kowe sing ngopeni sapa? Aja ngono kowe. kudu ora iso lho sampean Iso, Isa. aja ngenyek iso Aja aku ngenyek. roh. Dek Apa ini sta- pas neng apa jenenge neng Trenggalek wudu dek. napa nggih Pak Pas maghriban to, wudu bar wudu nguyuh bar kuwi maghriban. Kleru ti lek nguyuh iki balik wudune ora. Lah Pak Yoyo, lah kula nguyuhe gak iso mandek lho Pak Yoyo. Lah. Kula akhir-akhir niki mbeser lho Pak Yoyo, ketoke Oh, oh. ketedun. Pancen hawane ngono kuwi hawane. Ketoke ketedun Pak Yoyo, saya butuh dipijat. Alah. Tak pijeti kene mripatmu ora. Ayo bareng sing apik. Ora. Ji, ro, lu.
Tresno. Raimu. Aja nyuara sik. Raimu aja kaya gila karo aku lho, ngetono aku. Aja nyuara sik awakmu nom dhewe nom. Ayo. Ah loro ra dadi-dadi wingi ora. Ayo. Muni. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Apalah arti tepuk tangan kalau Anda tidak menyawer sekarang? Biasa. Pot-pote golek pasaran sampean. Lah iya. Bot-bote golek pasaran nang kene. Omong Gumonan. Ya kabeh. Iki jare Nova ndela omong. Nah iya. Dadi ya tak lho, nek kunengan iki muneng ae. Nyapa bareng ngene iki ngomong. Aku ndek mau gerok. Jane lek tuti gen meneng carane gampang kok. Pripun no, Pak? Kon ngombe metil turu langsung iku. Metil karo antimu. Yo diaturake gubuk asmara. Tetes. Mas Taslim kalah karo senggaane. Yo. Cedetan sajroning nyati tetan luntur saya merhati aku gawe dadi garwa merga lene
stop. Sembah nuwun. Tuti karo Umi gak enak. Menika nuwun sewu wonten pengumuman saking ketua PPS nggih. Mbak Lintang coba dicepakke dhisik anune apa ki jenenge? Suke pun nggih. Sik iki tak maca iki sik. Iki penting banget iki nggih. Dari Bapak Heru Purwoto nggih. Ketua PPS Desa Kedungombo ditujukan kepada seluruh masyarakat yang menyaksikan. Mengingatkan kepada masyarakat untuk menggunakan hak pilih Anda pada pemilu serentak 2024 yang akan dilaksanakan tanggal 14 Februari tahun 2024. Pastikan sudah terdaftar di DPT. Caranya bisa dicek secara online atau datang ke PPS desa masing-masing. Pastikan hadir di TPS yang telah ditentukan. Pemilu sarana integrasi bangsa. Nyuwun lagu alamate anak soleh. Wih, wau sampun kula aturaken. Monggo Bapak Ibu menggunakan hak pilih panjenengan kangge mensukseskan demokrasi pemilu tanggal 14 Februari. Pas hari Valentine kasih sayang, moga-moga dengan penuh kasih sayang kita melaksanakan demokrasi yang sehat dan juga bersih. Amin. Nah. Wes siap, Tang? Ya. Coba. Ya. Ini ada salah satu waranggono baru Madangkara yang mempunyai multi talenta. Ya apa? Kejaba nembangi apik iki ya iso dolanan gitar cilik utawa kaprahe diarani cuk. Iki yen nembang tok kuwi gampang, yen karo gitar tok gampang, nek nembang karo gitar kuwi ora gampang. Ya. Tes. Nah, Dicek. kuwi. Nggih, Pak, sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih, untuk Lintang. Nggih. Piye wis siap? Sampun. Oh iya. Niki pripun niki? Mbak Tuti napa Umi? Salah siji. Umi sing anu sing nyekelke mikir. Kowe kok meneng wae ngopo to? Kowe males to wisan. Aku kademen. Ayo to Mbak, aku dibantu ngono lho. Kowe diwangi wong kancane sakosan barang. Nggih, siap. Ki nganggo cek-cek ora? Kowe Tuti sing cek-cek. Cek. Iya. Coba. Bagiane wis dhewe-dhewe. Kan kowe wis kulino to, Mbak? Nah, iya. Oke. Lagune apa, Tang, Lintang? Seperti biasa. Apa itu? Lagu seperti biasa iki lagu apa? Lagu Ayo Guyu. Oh iya, tak kira nek lagu anyar seperti biasa. Boten. Seperti biasa. Ayo. Mikmu meneng ya? Ora sambok adoh-adoh nih. Iya. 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 Nyapa lambemu ketutuk mik ngono? Nggih. Nggih. Kapok kowe wani karo aku ora. Ketutuk mik lambene. Nah, kuwi apa neh kuwi? Ayo. Yo. Cek. Ah, cek. Ayo guyu. Bersama Lintang Pambayun. Ayo. Lintang Hafifah dan juga Lintang Bladu. Ayo. Yuk, siap? Siap. 1, 2, 3, ya yuk. Kembang turi. Sik. Tempomu iki lho, Pak. Ora ngono tempo belas. Nyicik-nyicik. Icik-icik ya nusul sik kesusu itu tik ora. Kembang turi acak. Oh sik. Kaya sepur kae lho mlaku sik. Jeng. Kowe langsung cak. Wah, sing icik-icik iki anarkis ya. Yo. Kembang turi ya mesti pelemah. Ya bunga aja karo ayu. Seneng ati ya mas aja susah. Timbang susah ayo padha. Monggo guyu bapak-bapak ibu-ibu. Ayo guyu. Ayo guyu.
biasa, elok tenan. Golek sepi tanggapan iki ning nggen protelon Patian ngono lho, laris genah kowe. Nggih, kula ajeng ten Kapalan, Pak. Kapalan Kan iki iki sebentar lagi lah kula kuliah tanggal 4 lah. Kula nek dalu ngoten nika ajeng ten Kapalan. Oh, ning nggen ngarep kampus kae to? Nggih. Heeh, nggawa kuwi. Nggih, betul niki. Hati-hati akeh glithih lho, engko cilaka ora. Ora ding, ayo. Apik. Siji ngas tang. Ayo. Apa, Nduk? Napa nggih? Sing awakmu apal ae, ayo. Apa? Jangkrik genggong, Pak. Jangkrik genggong. Nah, ngono langsung set ngono lho, ayo. Jangkrik genggong coba kaya apa? Yo. Siapke sik dilarase, ayo. Ya. Mbak Tuti siap? Mbak dipasne tempo to, mbok tulung. Ayo. Tuti ngesro ayo. Ambak ngangge ciki-ciki ngangge rama, ngangge ilmu. Lah iya. Ayo coba. Ini. Pak kula Dewi ini kok nek Mika sik dibetok sik gawane Pak Tuti niku Mbak Tuti. Sik gawane Mbak Tuti niku Mika dingeten-ngetenke terus le. Hah? Mika niku didodohne terus. Kula kek ngetutne Mbak Tuti terus. Pancen mikir arep diulu Tuti dhewe aku ya ora. Didodohne. Aja didone, Tik. Rasa akan protes tanda. Iki sak ikhlasku lho. Sak ikhlasku lho iki. Iya. Jangkrik genggong, yo. Nana nana nana. Nana nana nana. Nana nana nana. Ajar kenal karo aku. Lelene mati dikepok. Kepok nganggo walesake. Biasa iki. Matur nuwun. Elok multi talenta tenan iki wah. Makasih, Pak. Sami-sami genduk lintang. Iki bapakmu karo ibumu ndelok ning YouTube kok omah mesti senenge ra umum tenan. Iya anakku saiki akeh perkembangane, ya ampun. Ayo. Karo mbokmu terus njiwiti bapakmu.